توكلت وهو رب العرش العظيم الحمد لله رب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إمام المتقين سيد الغر محجلين الطاهرين كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أما بعد حضرة المحترمين والمكرمين Waro'alim waro'kiyai alladzina hum warasatul anbiya yang saya ta'adimi, yang saya hormati. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun keluarga besar takmir masjid Nur Hidayah ngarsanipun Romo Kiai Sulam Taufik. Gawe jeneng anak memang sing kepenak diapalaken Ulinuha Sulam Taufik. Yo jeneng kita besok nek anakmu lanang dijenengi Qurratul Uyun. Kangelane. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Rama Kiai Sangidin, ngarsanipun Rama Kiai Sulam Taufik, Rama Kiai sanesipun ingkang parang somo rawuh ingkang tansah kula hormati. Ingkang tansah kula ta'zimi kula hormati keluarga besar Ranting Karang Bawah. Dewan Suriah dan Fidyah Ibu Muslimat Fadayat GP Amsor Banser saking Nahdlatul Ulama nopo dene saking rencang-rencang Muhammadiyah yang saya hormati ingkang tansah kula hormati sedaya para guru ngaji, guru TPQ, imam masjid, imam musola yang saya banggakan, yang saya hormati, yang saya ta'zimi, santriwan santriwati TPQ, santriwan santriwati madrasah yang saya hormati, yang saya cintai, lan wali santri yang saya hormati, pemerintah desa Karang Bawang ngarsanipun Bapak Kristiono ingkang tansah kula hormati sedaya perangkatipun Bapak Kadus, Bapak RW, Bapak RT serta tidak lupa keluarga besar Forkombinca Aji Barang, Bapak Camat yang mewakili saking keluarga besar Koramil, keluarga besar Kapolsek ngerasani pun Bopo dan Ramil, Bopo Kapolsek yang mewakili yang saya hormati Bapinsa, Bapin Kamtibmas yang sama-sama kita hormati lanuki segenap jajaran panitia yang saya hormati, yang saya banggakan langsung doyo poro rabu bapak-bapak, ibu-ibu ma'asyurul muslimin muslimat, hadirin hadirat mustami'in mustami'at rahimahumullah Allahumma. Bapak ibu marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, kita harapkan cadung barokah syafaat binjang mutin yaumil qiyamah. Allahumma Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa awladana wa jami'a masyayikhina يَوْمِنَا هَذَا إِلَى يَوْمِ الْآخِرَةِ اللَّهُ
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa awladana wa jami'a man sayyidina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yawmina hadha ila khaira min yawmina hadha ila yawmil akhira min yawmina hadha ila yawmil akhira. Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والحمد لله رب العالمين. أنا santri matur karo kiai. Kiai apa mas? Kulo ngaos kali Pak Kiai. Ora mung perkara ilmu saja, tapi kulo kepengin ngertos lan kepengin ketemu. Ketemu karo siapa? Ketemu karo seorang nabi yang hari ini masih hidup. Mas, ngerti nono? Nabi yang hari ini masih hidup cacae ana papat. Milih nggih. Siji, Nabi Idris alaihi salam. Loro, Nabi Ilyas alaihi salam. Telu, Nabi Khidir alaihi salam. Papat, Nabi Isa alaihi salam. Ternyata empat nabi ini duwe tugas dewek-dewek. Nomor siji, Nabi Idris alaihissalam bisa bodoni malaikat, bisa masuk surga, wis mlebu moh balik maning nang alam dunya. Amalane Nabi Idris anu apa? Amalane Nabi Idris ternyata adalah puasa. Puasane Nabi Idris puasa bila roh, puasa ngilari mangan sing anak nyawane. Mulane cara ilmu Jawa sekalipun ana wong kepengin ketemu bareng gaib mesti kon tirakat puasa 40 dina ora mangan sing ana nyawane, ora mangan bakso. Ora mangan mie ayam. Kalau zaman gemien mangan sing ngilari ana nyawane jelas. Oh, ora mangan iwak laut, iya. Ora mangan gesek, iya. Ora mangan apa? Rendang sate, iya. Hari ini sekalipun makanan bukan makanan daging tapi ana masakone. Tahu ana masakone. Tempe goreng soki masako. Lato-lato goreng soki masako. Iya ora? Oh, siki bukan panganan Kang Budin sekalian, gorengan Budin soki masako. Coba. Nah, niku nomor siji, Nabi Idris alaihi salam bisa mulitiki malaikat. Lho, nyong wis mati kok malaikat? Wis ketemu karo mungkar nakir, mlebu surga, wis ketemu maring neraka, ya wis tau nang surga, ya wis tau, tapi nyong mau bali maning nang alam dunya. Politik mulitiki malaikat. Cerdas Nabi Idris, esurip mau balik nang alam dunya. Amalane apa? Puasa ngilari sing ana nyawane. Mulane berbicara tentang puasa tidak hanya umat Nabi Muhammad tok. Mulane kalimat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum
seperti orang-orang sebelum kamu, Nabi Muhammad. Berarti sejak zaman Nabi Adam wisana puasa, wisana puasa tidak hanya wong Jawa. Loh iya, tidak, bahkan tidak hanya orang Islam. Wong Kristen puasa, wong Buddha puasa, wong Hindu, apalagi perkara puasa namanya upawasa. Bahkan nganti kepengen sing jenenge bisa pesat nyawa karo ragane, lap ilang, ilang nyawa sak ragane bisa lantaran puasa. Siji, Nabi Adam alaihi salam ngelakoni puasa. Oh, dadi Nabi Adam puasa masulin. Ya. Namanya puasa apa? Namanya puasa ayamul bid. Nabi Adam ngelakoni puasa, namanya puasa ayamul bid. Itu puasa kepriwe? Puasa 3 hari di pertengahan bulan. Tanggale puasa 13, 14, 15 setiap bulannya. Puasa niku tanggal 13, 14, 15 berarti nopo? Menyambut datangnya bulan purnama. Tibane puasa niku gara-gara apa? Gara-gara nang surga Nabi Adam kulite jernih, kulite cerah, kulite putih, mudun nang alam dunia katakan serengenge. Kaget, kulite gosong, kulite ireng panas. Mulane butuh skincare, butuh scarlet. Apa carane? Lho, puasane Nabi Adam gumutih na awak, namanya puasa ayamul bed. Telung dina tanggal 13, 14, 15 di setiap bulannya. Ngarepi bulan purnama tanggal 13 puasa, sepertelon awake putih seperti semula. Tanggal 14 puasa 2/3 awake putih kaya maune. Tanggal 15 hari ketiga full putih kabeh. Nabi Adam sok kaya maune seperti tadi, seperti semula, kulite bersih putih. Nabi Adam alaihi salam full sirah sampai ujung samparan putih kabeh. Ora kaya zaman seke skincare tuku nang toko rene putih sikile polang. Hanya gosok esok-esok nganggo sunblock kene iki, nganggo foundation ngene iki anak. Apa? Ya Allah, nggih niku siji Nabi Adam ya puasa. Nabi Idris puasa, bisa masuk surga moh metu maning ya wis ora apa-apa. Apa puasane tirakate? Ngilari mangan sing ana nyawane. Cara ilmu Jawa ngilari mangan sing ana nyawane minimal 40 dina. Minimal 40 dina. Tugase apa Nabi Idris nang swarga? Tugase njahit pakaian calon-calon penduduk swarga. Njahit pakaian ning masyarakat karang bawang. Allahumma amin. Ya karo pakene bocah Cilacap juga ora kene tok. Jahit pakaian kita semua, Allahumma amin. Pakaine wong sing padha demen nglakoni puasa, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahana nafsa 'anil hawa hasile fa innal jannata hiyal ma'wa. Dan orang-orang yang takut kebesaran kagungan Allah, wa nahana nafsa 'anil hawa lan nahan hawa nafsune, maka hasile fa innal jannata hiyal ma'wa, swarga panggonane masyarakat karang bawang aji barang. Allahumma. Nomor 2 nabi yang masih hidup setelah Nabi Idris, nomor 2 adalah Nabi Ilyas alaihi salam. Tugase apa? Tugase supaya ngreksa bumi. Mulane para petani nandur putih, nandur gandul, nandur gedang, nandur pelem, nandur pala wijah, pala gemantung, pala kasimpar, pala pendem. Ngendikane Simbah Yahya Haji Khalwani Merjan, kalau saged tidak hanya usaha-usaha tok, tapi yang donga nyuwun karo Allah lantaran tawasul Fatihah kepada Nabi Ilyas alaihi salam. Nomor 3 Nabi Khidir alaihi salam. Tugasnya apa Nabi Khidir? Ngereksa urusan banyu, segara, kali, termasuk bapak-bapak sing kepengin sumure dadi banyune barokah, banyune jernih sae. Ngendikane Mbah Yai Khalwani Merjan panjenengane dawuh,
kon ora mengusaha tok tapi batin dilakoni lantaran donga mergane kita adalah orang yang lemah, makhluk lemah, ora duwe apa-apa, ora duwe sapa-sapa, duwe ne mung Gusti. Mulane bisa ne mung donga, addu'a silahul mukmin, doa adalah senjatanya yang orang-orang yang beriman. Mulane kita rasa ngapa-ngapa bisa ne mung nyadong nyuwun karo Gusti. Lantaran nindongan karo Allah nyuwun dilantari lantaran Nabi Khidir alaihi salam. Nomor papat, Nabi Isa alaihi salam diangkat teng langit oleh Gusti Allah, diganti dengan siapa? Yudas Iskariot. Pelajaran SMP niki nggih Mas nggih, nggih. Nabi Isa diangkat oleh Allah, diganti yang serupa dengan Nabi Isa yang namanya Yudas Iskariot. Allahumma sholli ala Muhammad. Kowe kepengin ketemu siapa bocah? Nabi Khidir Kiai Oiza. Mas, nek kowe kepengin ketemu Nabi Khidir, niki cerita terjadi tahun 93 Pak Kiai. Kepengin ketemu Nabi Khidir nganah kowe sowan maring Pak Kiai, alamate kiye? Pasuruan, alamate kiye kiye? Pondoke kiye kiye? Asmo Kiai kiye kiye? Ana. Oh nggih Kiai, ana tabarukan karo Rama Kiai, nyuwun pituduh kalian lantaran Rama Kiai, ana nyuwun idine ben ketemu Nabi Khidir. Oh nggih, berangkat bocah rukun-rukun-rukun-rukun ngegrem. Assalamualaikum Pak Kiai. Waalaikumsalam. Napa leres mbahe paring asmo niki-niki-niki? Betul nak. Alamate leres, leres. Niki alamate leres tepat-tepat. Ana apa nak? Ngapunten Mbak Kiai, sepindah kula doi lepat tagung pangapunten. Iya iya. Kaping kali kulon dere soan Mbah Yai tabarukan nyuwun barokah Kiai. Iya iya. Kaping tiga Mbah Yai nopo leres pondok niki sering didatangi Nabi Khidir. Sering nak. Oh ngatan iya. Nabi Khidir niku rata-rata orang yang bertemu Nabi Khidir rata-rata dina ni dina setu. Contohnya siapa? Nabi Musa alaihi salam ketemu nang pinggir segara dina ni dina setu. Ciri-ciri Nabi Khidir adalah cempole orang nana balunge amoh. Mulane pak polisi, pak tentara, kalau misalnya kepengen ketemu Nabi Khidir setu ngesuk ayu maring Cilacap. Teksengi jalan-jalan maring THR Teluk Penyu. Ya. Maring Buntun, maring endi kae? Cemara Sewu, maring Jetis kono Kebumen mangkat. Dinane dina Setu. Carane pripun asulin? Pak Ndan, pak polisi kepengin ketemu Nabi Khidir dinane dina Setu. Maring ana dina Setu aja kelalen. Pak polisi, ketika di sana ketemu siapa baik tulung disalami kabeh. Karo jempole diremet. Kira-kira nek umpamane amah ya muga-muga Nabi Khidir. Tapi nek gremek kaya gulodak oh berarti kaki Khidir. Ora sita Nabi Khidir maksudnya niku. Lah niki kene dawuh Mas, ya insyaallah kaya-kaya Nabi Khidir kaya-kaya sering tindak rawuh teng pondok ngene kula Kiai iki. Oh nggih, apakah saya punya kesempatan bertemu beliau Kiai? Insyaallah iso. Kapan? Roto-roto Nabi Khidir datang ana ing kene kuwe dinane jemuah wage. Oh ngoten Kiai, iso. Saya punya kesempatan insyaallah. Pripun Kiai? Ngesuk jemuah wage ngesuk. Esuk-esuk bar subuh, kowe jagung nang kursi penerimaan tamu. Ben kowe ngapa? Ben kowe pertama kali orang yang menjumpai tamu-tamu pondok iki adalah kamu. Oh nggih Kiai. Ikhlas, ikhlas Kiai. Ya. Semua wage langsung metenglis jagung. Ya wis ana degane barang. Sana degan, ana kopi barang, ana banyu wutah barang. Wis siap. Wis sembarang aja niku tamu-tamu biasa rawuh. Sapa sing teka, sapa sing rawu, cucup tangane mbok menawa Nabi Khidir. Ana wong jubahan putih, cucup tangane mbok menawa Nabi Khidir. Ana wong jubahan ijo, ana sorbanane cucup tangane mbok menawa Nabi Khidir. Jam 11:30 dinane jemuah wage. Ana bapak-bapak. Ana bapak-bapak, seorang bapak-bapak setengah tua paruh baya mangkat maring pondok jam 11:30 karo nggawa bathok. Apa?
batok berarti apa gaweane? Pengemis. Mangkat maring pondok, assalamualaikum mas. Karo menyat, waalaikumsalam. Napa nggih mbah? Kula kepengin sowan kiai. Sowan kiai? Iya nak. Aduh mbah, niki sowan monggo sowan. Ning niki wektale mepet. Jam 11:30. Mbah yai badhe salat Jumat, ya khotbah, ya ngimami, ya ngurusi bocah-bocah santri, mangke mawon. Utawane mbah nderek Jumatan, mangke sowane bar Jumatan mawon. Ora nak ora, ge wektuku mepet jajal pengemis wektune mepet. Pengemis bae wektune mepet. Mboten nak niki wektuku mepet sedhe lah mawon kula sowan nggih. Mboten mbah, niki mbah yai juga wektune mepet. Mboten. Ora nak, kula pengen sowan mangke. Saiki nak mangke, siki mengko. Ayo mboten ngledhedhe marah-marah. Ya wis lah kula tak wangsul. Ngene bali diaturi APKP komel kaya kowe bali. Akhire tamune kon kondur. Perjanjian karo Mbah Yai niki adalah kalau Nabi Khidir datang bocahe diundang. Iki lho nak Nabi Khidir wis teka, wis rawuh. Iki lho wis rawuh. Sampun dugi. Itu perjanjiane. Tapi sampai maghrib jemaah wage niku bocahe ora diundang apapun, ora dinai werta apa SMS apa-apa WA mboten. Akhirnya bar maghrib nemone kiai, Mbah Yai, apa nak? Napa Nabi Khidir sampun rawuh? Wis. Loh, kok Mbah Yai mboten nimbali kula? Arep tak timbali kepriwe? Wong nalikane Nabi Khidir rawuh malah durak nang kowe. Loh sing pundi? Lah sing pundi nyong tak takon kowe krasa ngurak tamu apa ora? Wau jam 11:30 sini konten pengemis. Lah kowe Nabi Khidir. Tapi tulung critani ki aja dipangan mentah-mentah. Kula ngesukane pengemis Nabi Khidir. Nabi Khidir. Aja niki kisah kita ambil hikmahnya udu dipangan mentah. Kula ana pengemis Nabi Khidir, Nabi Khidir buang lawange, buang lawange, buang lawange. Ambon, ini kisah ambil hikmahnya bukan ditelan mentah-mentah. Kisah kita ambil hikmahnya. Wah ya Allah, ya kowe na mergane kowe kembang rendah na wong liya. Kue orang nganggo mripat batin sing dipol-pol nang mripat lahirmu, karena sing dipol nang mripat lahirmu sehingga kue gampang rendah na wong liya, ngremeh na wong liya. Ngoten kiai, iya pangapunten kiai, ora apa-apa jenenge besina sinawis kan sumane ngajak aja kue ya nak. Nggih kiai. Apakah saya punya kesempatan kedua? Insyaallah. Insyaallah kiai, insyaallah. Wis nyusuk persiapan. Sementing dieling-eling aja mung nganggo mripat lair, mripat batinmu dinggo ben ngapa men ora gampang rendah nang remeh nasapa sapa. Nggih kiai insyaallah iya. Besoknya lagi selapan yang akan datang temenan wis siap-siap nyong aja rendah nasapa-sapa. Aja ngurak pengemis, aja ngurak sapa-sapa wis siap-siap. Apa yang terjadi jemaah wakil berikutin jagong? Tamu neurapati ya akeh, tapi sing teka mandan aneh. Sapa sing teka wong tua, lanang, gawa asu. Napa? Ya seru-seru lah. Gawa segawon. Gawa guguk, gawa asu. Tali ne loro, asu ne loro. Kanan kiri. Jeligrong, jeligrong asu ne gedibagan, gedibagan ngana-ngana, peladang-peladang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam mbah, napa? Kula kepengen sowan kiai. Bocahe bingung banget sowan kiai enggak wasu loro. Ini enggak wedus lumayan. Enggak kebo lumayan, enggak wasu. Arep ngendi, Mbah? Badhe tindak pundi? Sowan kiai nak, sowan kiai enggak wasu. Iya, mungkin Google Mapku. Bisa nak kebetulan ini gara-gara tuntun karo asu. Ampun, Mbah. Berarti jenengan zaman nalih jenengan boten ngaji nggih, Mbah. Ngaji apa, Nak? Lah, ulu ilere asu kringete asu niku awulune didilati mergane kenang iler ilere asu najis najis gede arane najis muga ora bakal ilang najise nek urung disuceni karo banyu ping pitu salah sijine karo lebu lemah. Mangka nek jenengan munggah maring pondok, munggah maring mester, munggah maring dalem kiai, mangke kotos-kotos niku pating recas ilere asu, mangke leng resiki pripun mbah repot mbah pun ngeten mawon asune mriki mawon jenengan pinarak lenggah monggo ora ana ora bae. Ki mergane sing nuduhaken asu ya ki bisa ngutulane gara-gara asu mulane ki terima kasih ku maring asu. Asune kudu tegawan jero.
Ampun mbah, ampun kaya niku, berarti jenengan mboten ngertos, mboten ngaji lho. Ora kudu perkara ngaji apa-apa. Ki perkara terima kasihku maring asu, asune kudu dudu melu sowan. Ampun mbah, ora bae. Ampun mbah, marah-marah. Yo, akhirnya karena ngerti sing jaga marah-marah, akhirnya terima mbah. Balik sudah kula tak wangsul. Mangga ora memper temenan sowan gawe ku nggawa asu. Apa yang terjadi? Berikutnya sampai maghrib tidak ada kabar panggilan dari kiai. Bocah bertanya, "Mbah Yai, apa nak?" "Nah, Mbah Khidir sampun rawuh uwis." "Sampun uwis. Kapan? Kapan kiai?" "Kowe ngrasa ngurek wong apa ora?" "Wonten kiai, tapi kan mboten memper." "Ora mempere. Mosok sowan gawa asu." "Kuwe Nabi Khidir. Ning aja dipangan mentang-mentang wae ana wong gak wasu ndarani Nabi Khidir. Ora kaya gue. Ini kisah ambil pelajaran, iktibar kisah pelajaran ambil." Akhirnya bocah lama-lama bludreg. Ngertos bludreg? Oh, kayak margi banget lah cara margi temen iki kiai nek. Apa yang terjadi? Bocah stres bludreg. Wis sapat ngumah kepengen ketemu Nabi Khidir tapi ana bae alang ngane. Akhirnya lama-lama kaya-kaya bocah sendiri niki rada bertanya karo kiai ning kaya-kaya mandan ngempet emosi. "Pak Kiai, apa nak?" "Pun ngeten mawon, kula tak takon mawon karo kiai ning rada nahan emosi." "Napa, Mas?" "Masa Nabi Khidir dadi pengemis? Masa Nabi Khidir gak wa asu? Kulo nggih seorang santri Mbah Yai. Kulo nggih ngertos syarate wali mulazamah ala thaharo, jaga sesucine. Syarate wali aja maning sing arane kenang ilere asu, wong batal wudune ora kena seorang wali." "Pripun Yai?" "Kiai niki terkenal tidak pernah duka, ndak pernah marah, karena yang namanya marah fal ghadabu yuzilul akla, yang namanya marah bisa menghilangkan akal sehat. Wong pinter kaya ngapa tapi marah-marah dipol-polakan hilang akale, hilang pinter. Bocah pinter kaya ngapa sekolah sarjana ngungkuli sarjana liane, S1, S2, S3, S gosrok, S teler kaya ngapa wong hari ini banyak S. Pinter kaya ngapa, mantep kaya ngapa, tapi begitu kenang racun yang namanya marah-marah emosi nganggo hawa nafsu, apa yang terjadi? Hilang pendidikane, hilang titele, hilang kepinterane, mingkari setan. Contohnya siapa? Wong sing nuruti emosi sehingga tidak diajeni ora dihormati, Prabu Baladewa. Seorang Baladewa mbah, seorang raja, duwe patih namanya Patih Pragoto. Dua rakyat, dua negara, dua senjata ampuh dari Bathara Brama namanya Nenggala Alugoro. Tapi godolanan nang Bawor, godolanan nang Gareng, godolanan nang Petro. Kenapa? Tidak punya kebijaksanaan, tidak punya kawijaksanaan sing dipol-polakan marah-marah. Kesenggol omong bergotong, kesenggol jempole marah-marah. Anak Petruk sowan orang nganggo sendal marah-marah. Bagong sowan orang nganggo busana-busana sing ngedipeni marah-marah. "Ya jagat Dewa Nara, ya jagat Pramudita, ilah dalah." Bawor marah-marah. Sapa wong ora gething, sapa ngesengit mergane sing dipol-polaken marah-marah. Mbah Yai niki terkenal mboten nate marah. Tidak pernah marah. Tapi begitu krungu pertanyaan bocah niki, Mbah Yai mboten marah, cuma ngempet marah. Terbukti pipine rada abang, merah, pipinya memerah. Tanda mboten marah, ngempet marah. Bocah dingendikane oleh Mbah Yai. "Anu Mas, nggih Mbah Yai, jagong." Bocah jagong. Contoh. Niki contoh mawon. "Oh, bocah jagong." "Nggih." "Napa Kiai?" "Kowe takon karo kiaimu, kenang apa Nabi Khidir siji dadi pengemis, loro nggawa asu?" "Ngerteno no yona, sing jenenge wali tidak bisa ditebak dengan yang namanya ilmu logika. Duit tenang bae, ora duit tenang bae. Wali wong disenengi karo Gusti Allah. Ala inna awliya Allah
alaihim wa lahum yahzanun. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Godhonge layu karang bawang I love you. Allahumma salli ala Muhammad. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Wali-waline Allah ora duwe rasa wedi lan ora duwe rasa khawatir, wong mati uripe dipasrahna kabeh katur Gusti. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil Allahumma. Siji kowe takon kenang apa kok seorang wali Nabi Khidir nabine Allah kok dadi pengemis. Kue dudu perkara bab pengemise bocah. Tapi yang namanya wali niku dadi pengemis maksude apa? Ora perlu mulia di hadapan manusia, ora perlu hebat di hadapan menungsa. Sing penting mulia ngarso dalam Gusti Allah. Sipate seorang wali-wali ne Gusti wis ora butuh pengakuan mulia dari lesane menungsa, wis ora mementingkan mulia nang arepe menungsa. Sipate seorang wali ora cari muka kepada atasan, ora kepengin disanjung nang sepada-padane menungsa. Maksude simbole seorang pengemis hina di mata manusia katone, tapi ilmune mulia di hadapan Gusti. Simbole seorang pengemis. Siji loro kowe takon kenang apa bakon ke mejang karo kiye perkara syarate dadi wali. Sing jarane mula zaman ala taro seorang wali ajaman ning kok kenang asu. Wali kenang ilere asu wong batal wudu. Wali ora kena syarate wali ora kena batal wudu apa meneng kok gawa sipate ilere asu. Bener nak, tapi ngerti nono. Senaji-senaji seilere asu, senaji-senaji seilere asu angel diresiki, tapi masih bisa diresiki, masih bisa disuceni. Tapi najise atimu dari sifat sombong, najise hatimu dari merasa lebih besar dari orang lain, merasa lebih hebat
dari orang lain, sehingga kamu merendahkan orang lain, sehingga kamu menghina orang lain karena kamu lebih merasa lebih tinggi dari orang lain. Najis sing kaya kue sing ora bakal bisa dari sekira siki dibersih dengan apapun. Gino ponggi. Ini namanya pendidikan etika akhlak. Al-adabu fauqal ilmi. Adab etika unggah-ungguh di atas ilmu. Ilmu penting, sangat-sangat penting. Ajaman ini kok perkara agama. Wong perkara nang ngaji barang pengin mulai ya cekelan karo ilmu. Dados tentara ndak bisa kalau tanpa ilmu. Fisiknya bagaimana, psikologisnya bagaimana, pak tentara, pak polisi begitu juga. Bisa seorang tentara, bisa seorang polisi, karena apa? Ilmunya luar biasa. Pak lurah begitu ngurusi masyarakat, orang masyarakat tok, tapi bisa ngerangkul semuanya sebagaimana Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisa memenangkan Islam, bisa mengunggulkan Islam, direwangi oleh beberapa sahabat. Simbolnya seperti itu. Siji Sayyidina Abu Bakar, loro Sayyidina Umar, telu Sayyidina Utsman, papat Sayyidina Ali. Kita belajar dari beliau Kanjeng Rasul. Pak lurah, Pak Kristiono kepengin hebat mulia masyarakatnya desane, maka Mbah lurah nyontoh jeng Nabi dengan cara merangkul empat golongan. Satu, jeng Nabi ngerangkul Sayyidina Abu Bakar, simbole orang tua, simbole tiang sepuh. Maka Pak Kristiono dan perangkatnya kepengin memajukan Karang Bawang. Yang pertama adalah aja ninggalaken wong tua, aja ninggalaken ustad, aja ninggalaken kiai, aja ninggalaken sesepuh. Sekalipun sesepuh ora dimintai perkara duit, tapi wajib dimintai perkara gagasan, nasihat, dan ridane restune sesepuh desa. Nomor dua, jeng Nabi direwangi siapa setelah orang tua? Simbole Sayyidina Abu Bakar. Nomor dua, simbole Sayyidina Umar. Artine Umar simbole wong sing pinter gelut, piyayine gede dhuwur, alise gatruk niku Sayyidina Umar. Piyayine gagah perkasa kaya Raden Werku Dara, ya kaya nyong lah. cilik dhuwur. Ini ngajak kaya Petruk lo ya, kaya Werkudara. Wah, iyo Broto Sino, iyo Gajah Sino, iyo Jagal Wilowo, iyo Podot Pujo Kiri. Sing gede pangapuran yang lawan aku, wong anom Kanjeng Ibu, kang aku rai soto topo senyembah bekti lawan wong duo. Wah, Umbah mana? Umbah mana? Gagah, gede dhuwur, sekalipun preman Sayyidina Umar. Maka Pak lurah aja ninggalaken wong sing digdaya perkara gelut, ora kena sak depa sekilan. Oh, pae preman ditoi, ampun ramane wong se desa. Pak lurah ora kena beda-bedakna. Barokahe ngrangkul preman simbole Sayyidina Umar. Jeng Nabi mampu dakwa terang terangan. Lho sedurung ngonten sedurung mar Kanjeng Nabi dakwah sembunyi-sembunyi. Wedi dibantai oleh orang kafir. Begitu ada sahabat yang perkara pinter gelut, ahli pedang Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ndadakin, "Ente, wong-wong sing nantang Kanjeng Nabi ndek sing kepengin bocone dadi randa metu omah." Orang yang mengikrarkan berani seperti itu adalah seorang Sayyidina Umar. Kanjeng Nabi lembut, tapi kuduan orang-orang yang tangguh, gagah, perkasa kaya Sayyidina Umar. Begitu juga Pak lurah aja betak-betak, nah, oh kaya preman, ah kaya tukang mabuk, ampun ngeten. Kabeh-kabeh anake dewek. Nomor dua Sayyidina Umar. Nomor tiga Sayyidina Utsman. Hari ini rekening atas nama Sayyidina Umar masih ada dan semakin menjadi-jadi gede luar biasa. Datekna Baitul Mal, degna sekolahan, degna kebun kurma. Wah ya Allah, hari ini orang kaya, paling-paling kaya adalah Sayyidina Utsman. Orangnya sudah wafat ribuan tahun yang lalu, tapi rekeningnya hari ini masih ada dan terjaga dan tambah-tambah saldo nih luar biasa.
Maka Pak Lurah tidak boleh meninggalkan orang kaya atau orang atasan. Pak Lurah kudu punya channel ke atas. Siapa? Dekat dengan Pak Polisi, dekat dengan Pak Dan Ramil, dekat dengan Pak Dewan, dekat dengan Camat sampai atas. Alhamdulillah punya link, punya channel. Nomor 4, Sayyidina Ali. Apa maknanya? Pak Lurah tidak boleh meninggalkan golongan anak-anak, golongan pemuda yang dikatakan subbanul yaum rijalul ghad, pemuda-pemudi hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Bocah-bocah lare-lare yang khatam Quran dibarengi syahadat kali Romo Lurah itu ketone bocah cilik, bocah 5 tahun, 10 tahun, 12 tahun, 15 tahun, tapi 15 tahun yang akan datang dari Karang Bawang ana sing dadi bupati. Ketoprak. Ana sing dadi camat, ana sing dadi DPR, ana sing dadi menteri, ana sing dadi pokoke wong agung kabeh. Allahumma syaraté disangoni kelawan ilmu, wong apa-apa butuh ilmu. Aja mending perkara Quran, perkara agama, wong sing nang biasa niki dadi lurah ya ana ilmune, dadi tukang syuting ana ilmune, bangun masjid men kira-kira nyikune dadi ya ana ilmune, gawe bangunan ya ana ilmune, nulis kaligrafi ya ana ilmune, dolanan orjenan ilmune, gawe kayu apa-apa ya ana ilmune, kabeh ana ilmune. Sampai mengembangkan bakat dolanan gitar di ngajikna maring ahli gitar, pengen dalangnya apik, pengen dalangnya dati suaranya kutu bagaimana, suara buta ilah dalah ilah buta. Contoh suluk pelok barang doyak apa mending seorang dalang dati jibarang kalau lare-lare kepengin dalang, ya kan ana sing dadi bupati, ana sing dalang, ana sing dadi dokter, ana sing dadi bakul kijing. Layak lasiknya ngerana sebuah truk kicing, kucing mati gawe kicing sabah. Ya, jadi tukang tambal ban, kabeh-kabeh sing penting barokah. Allahumma jago keluruk bagino bagino, jago keluruk rame kabiar si sukeso karo medang karo udutnya pahpoh pahpoh ya. Sahur ya ngarepi ngarepi imsak ya. Ngerepi imsak pahpoh pahpoh jago geluruk rame gapiar si lowo kalong samyo luru pandelikan jrih kawenangan semune ing bang wetang sulake pun mertandani yen wis bangun enji rembulan wis gumlewang sakilening gunung-gunung ing pradesan wiwit obah ing ing pradesan wiwit obah ing lah dalah kakang kakang aku ngelak kakang iki buka traweh urung ngopi kakang ilah dalah ini non sewu pak alhamdulillah pak kita apa ya mas. Kenapa kopi Mas Ulin pahit? Karena manisnya ada di kamu. Apabila Antartika adalah tepi bumi, maka antar kita sebatas mengagumi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ilmu penting. Nomor 2 lebih penting dari ilmu adalah etika, adab, akhlak. Al akhlak fauqal ilmi, al adabu fauqal ilmi. Adab etika posisinya di atas ilmu. Muga-muga barokah khatam Quran lare-lare ngaos kali para kiai tidak hanya pinter perkara ilmu saja, pinter perkara agama,
pinter perkara ilmu-ilmu umum, tapi juga mantep etika, mantep akhlak, kayak mantep perkara etika, unggah-ungguh sopan santun nih jos luar biasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Khairul bariya nadhara ilayya ma anta illa kanzul adiyya. Khairul bariya nadhara ilayya ma anta illa kanzul adiyya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sing sareng, sing kompak, sing berkah, muga-muga diberkahi oleh Allah kali Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya tayyibah, ya tayyibah, ya dawal ayyana ishqina lik wal hawa nadana wal hawa nadana wal hawa nadana. Karena mapan saring ilmu nek lagu toreko lan ma'rifati uga hakikat manjing rasane ya Rasulallah. Salamun alaik ya Rabbi Dewa taraji al-bantayyaji ranta. Allah, Allah ya uhilal uripe ayat sabar narimu najan pas-pasan kabeh tinatir saking pangeran lamun palastra ing pungkesane ora kesasar rahlan sumane den kadang Allah swarga manggone utah mayite uga lese ya Rasulallah. Salamun Allah, Allah ya Rabbi. Allah, Allah ya uhailal jatiwal ya Rabbi. Allahumma salli ala Muhammad. Wa man yu'azim sya'air فإنها من تقوى القلوب. Kulon jenengan
oleh Allah, sejatine sudah mendapatkan syiar-syiarnya Allah, dan itu tukul mergosoko atikulon jenengan sing wis diparingi hidayah saking Gusti. Fungsine ngaji sing go ngapa? Fungsine ngaji adalah menyiapkan wadah perkara hidayah kiyaine ora teyeng gawe mubalik apa maning. Tugase Romo Kiai, tugase Dewan Asatid adalah menyiapkan wadah cara nang karang bawang. Sing penting Yahweh nikulon jenengan wis nyapaken ember nangi sor talang. Buh kapanane udane mengko mudun, tiba langit, tiba kang langit mudun maring gendeng tanpa ni karo talang, mudune mengko maring ember. Tapi sing kagungan banyu udan adalah Gusti Allah. Tugas sikulon jenengan nadai banyu udan lantaran bokor, lantaran ember. Soale sekalipun nabi, nabi pun tidak bisa gawe hidayah, cuma menyampaikan sing dadi perintahe Allah, sing dadi larangane Gusti Allah, nyampaikan ajarane saking Gusti Allah. Apa maning terima seorang mubalig? Aja maning sing jenenge putra kiai, wong anak nabi, be onten sing nganti mati atine mati, atine atos. Sapa jenenge? Kan'an bin Nuh alaihi salam. Darah daging nabi, anak nabi, tapi nganti mati nekan an mati, bahkan istri nabi Nuh juga mati. Mergane apa? Mergane Allah ora maringi hidayah. Tauli beja-bejane masyarakat aji barang, ponakane nabi ya ora, putune nabi Yahudu, tanggane be ora. Tapi alhamdulillah kita yang katanya jauh dari nabi, bedane 1400 tahun yang lalu, bedane 10 jam naik pesawat antarane Banyumas tekan Mekah Madina. Aduh kayang apa ngelewati pulau, ngelewati gunung, ngelewati segara. Tapi sing atase atuh kang Kanjeng Nabi, dari segi jarak waktu, ruang dan waktunya kulon jenengan alhamdulillah hari ini mau bisa ngelakoni puasa Ramadan, buka maghriban. Oke, trawe ya. Ora dolanan lato-lato disit ya. Ora, wis ora zaman lah ya. Ora zaman tak tok tak tok. Ganti aja karo lato-lato, karo tabung gas. Tong tong. Ya Allah, kita adu dari nabi alhamdulillah. Barokah para wali-wali Allah, inilah yang namanya wasilah, barokah wasilah. Kalau mungkin bisa jadi hari ini kita tidak kenal dengan wali songo, tidak kenal dengan para wali lain, para habaib, para wali songo niku, para sayyid, mungkin hari ini kita masih nyembah watu, hari ini kita masih nyembah wit. Sing gede-gede kena mulia-mulia kena godong, mulia-mulia kena pohon, mulia-mulia kena watu gede. Tapi anane Jeng Sunan Kalijogo, anane Sejumatil Kubro dadi wasilah, dadi lantaran, itu yang namanya jembatan. Kula mas maring sugian kon nyebrang ora bisa, kudune nyebrang nganggo perahu atawa gawe jembatan serayu. Lah jembatan itu, perahu itu adalah guru-guru kula jenengan sing ilmune sampai kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi Allahumma shalli ala Muhammad. Ulin anake nabi utu, ponakane utu, kancane utu, tanggane utu. Tapi alhamdulillah hari ini kita bersama masyarakat Karangbawang ngucap la ilaha illallah Muhammadur Rasul, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Enteng lesane mergane sing gawe enteng hidayah saking Gusti. Nek tanpa Allah ngresakna tangeh lamun kula jenengan enteng maca syahadat. Coba disyukure iman Islam tertanam. Ora kabeh lho ajamane sing wong liya, wong anak nabi be anak nganti matine ora Islam, ora ngambak agamane Allah. Paman nabi ono sing namanya Abu Lahab, Abu Jahal. Abu Jahal nama aslinya Amr bin Hisham, Abu Lahab namanya Abdul Mu, sinten Abdul Uz, Uzza, dan istrinya sinten istri Abu Lahab? Oh iya. Ya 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 ya.
Iya benar, benar. Jadi istri Abu Lahab, Ibu Lahab. Iya. Ini parah. Ini parah, ini parah. Oh, jadi besok nih takut nang Pak Guru, siapa istri Abu Lahab anak-anak? Ibu Lahab. Ayo ya, ayo ya. Iya. Kayak mending jawab Ibu Lahab daripada nek takunin nang guru nih. Ini apa nama siapa istri Abu Lahab anak-anak? Kamu nanya. Boca, boca. Lagi takunin nang guru nih. Ini apa dek? Kamu nanya. Ini apa mas? Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Kamu menanya-nanya. Kamu bertanya-tanya. Ora papa mas. Cuma pak polisi, pak tentara. Kulo selalu jadi khawatir. Kebiasaan kamu nanya dipol-polakan, dilede-delen guru ini kamu nanya, nang kiai ini kamu nanya, nang sapa-sapa nang lurah, siapa jenenge dek kamu nanya, pak lurah kamu nanya. Nyong gue khawatir bocah, mbok besuk kulon jenengan kebiasaan orang akan dimatikan sesuai dengan kebiasaannya. Kulo khawatir, wong niku kebiasaan kamu nanya, besuk mati takuni malaikat. Manrobuka. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya, mak aku dicocok cang menang malaikat gue ngucu gue. Kepriwe moni maning. Iya gue ya. Oke, istri Abu Lahab, aslinya Abu Lahab namanya Abdul Uzza. Istrinya Abu Lahab, istrinya Abdul Uzza namanya Ummu Jamil. Sopo nak? Ummu Jamil itu istri Abu Lahab. Allahumma shalli ala Muhammad. Anak Nabi Nuh alaihissalam Kanaan mati orang ambah agama sing leres. Istri Nabi Lut alaihissalam mati nganti matine atine atos. Istri Nabi Nuh mati nganti matine atine atos. Paman Nabi Abu Jahal mati esi mati mati pun mati atine esi atos. Orang ngambah aku mau sing dibawa oleh keponakan gini ku kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Nuh nganti gawe kapal. Kali napa ya Allah kula pun bludrek mikirin umat kula ya wis gawe kapal. Nek gawe kapal nang teluk penyu pak kiai masuk akal. Gawe kapal nang aji barang. Gawe kapal nang gunung. Gawe kapal nang dermaji. Gawe kapal nang munggang gunung karena peguyangan umpama ni bumi ayu. Gawe kapal nang bunton gene gula masuk akal wong perak segara. Gawe perahu nang bendung gerang serayu dadi wong nyatane perak karo kali. Gawe kapal nang sing gunung gunung. Nabi Nuh alaihi salam gawe kapal nang gunung nang pereng-pereng gunung. Sapa wonge umat Nabi Nuh sing ora gemuyu lakak-lakak bahkan ngaren Nabi Nuh niku minger kiblateken kentir sampai kapal nopo di nah buang kotoran nang jeroka kapal cara Inggris ngising nang jeroka kapal coba akhirnya saking kurang ajare nganti gawe kapal kot sampai buang air BAB di situ Allah maringi bendu kenang penyakit kulit sapa-sapa sing buang kotoran di kapal Nabi Nuh alaihi salam. Wah kulit kadas kurap dan sebagainya kaya medeni bahaya. Mari nemung seje karo apa karo kotoran sing nang jero kapal Nabi Nuh pada teka maru ngono pada gawa rantang ya gawa piring gawa rantang ana sing gawa kilon barang di kilo ya we jajal masallah wis ngerti kaya kuwi paringi bendora sadar-sadar tetep sampai titiwan sine udan dersalah mangsa makbrus dan gede. Bendungan jebol bel banjir bandang goleti anakku endi sikan an endi sikan an anakku endi mas ngerti kanan apa orang mboten jeng Nabi Nuh mboten ngertos munggah tingkat telu kapal tingkat tiga anakku mana ada yang tua anakku. Oh ternyata nangis sor bareng karo wong kafir diundang dari atas kapal ya bunayya irdam mana wahai anakku sayang sini nak naik kapal bareng papi. Ini nak munggah karo bapak angel maning ya mau ngaji bareng karo bapak ini mak munggah ini munggah karo bapak ya ora pak nyong kene baik
nganti matine ngeyel, nganti matine atine atos orang ngamba ajaran dari seorang bapak. Alhamdulillah kita udu sapa-sapa ponakane nabi ora, putune nabi ora, tanggane nabi ora, terima tanggane Kanjeng Pardi. Ora sida tanggane nabi, tapi luar biasa alhamdulillah. Hidayah lemudun, hari ini kita bisa ngaji bareng dengan landasan la ilaha illallah Muhammadur Rasul, la yakhruju minad dunya illa bil iman. Aja pada wani mati ninggalna karang bawang illa, kecuali mati kita sing pada gawa iman Islam bakal le husnul khatimah. Allahumma wong nyatane miftahul jana kuncine swarga la ilaha la ilaha la ilaha Muhammadur Rasul. Kalau lafalnya la ilaha illallah maka buntute Muhammadur Rasul. Kapan pakai Muhammad Darmasulin? Nek ngarepe ono kalimat anna, pada kalimat wa ashadu anna maka Muhammad Dar Rasul. Tapi kalau kalimatnya la ilaha illallah bukan Muhammad Dar Rasulullah tapi Muhammadur Rasulullah. Pakainya Muhammad Dar, nek ngarepe ono tambahan subjek anna, wa ashadu anna, pakainya Muhammad Dar Rasul. Ya pada apa pertanyaan kayak gini, anu masulin? Iya iya, ibu-ibu kita sing takon, si nom, golongannya Mahmud, Mamah Muda. Kayak biasanya kayak masuk grup WA namanya grup macan ternak, mama cantik nganter anak ya. Iya, eh? Lagi ke maksudnya grup macan ternak, mama cantik nganter anak. Yeah. Ngerti sing belakangan ke jen golongan macan Sunda, mama cantik sungguh menggoda. Oke. Kembali ke tung laptop pengajian. Masulin ya. Bedane sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kue wassalam apa wassalim masulin? Nah, wassalam apa wassalim masulin pripun kaya ibu? Kepenake ulinge-linge-ling ngarepe sholat buntute wassalam, ngarepe sholi buntute wassalim. Sallallahu ala Muhammad sallallahu. Kenapa pakainya wassalam? Ngarepe sholat, sholat, sholallahu ala Muhammad, sholallahu alaihi wasallam. Tapi nek wassalim itu jenenge sholawat sungsang. Engkau balik sih? Cici, ngomolora. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallam. Lima palam? Lama balim? Kenapa lim? Jadi kenang apa lim? Munyung pengen lim. Ya orang pengen. Kenapa wasalim? Karena depannya soli, soli wasalim. Ngatanya kau gini apa gini? Allahumma soli wasalim ala sayyidina. Kalau soli maka belakangnya wasalim. Nek sola wasalam. Lah termasuk nang akhir bacaan kunut. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi. Kalau rata-rata kita pakainya wasalim, tapi mboten wasalim, tapi nganggone wasalam. Kenapa wasalam pak? Ngarepe sholla wa sholla sholla wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasalam. Dong? Wa baraka wassalam. Nek sholat wassalam, sholli wassalam. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita utus sapa-sapane nabi, tapi tuba liman hudiya ilal Islam wa kana aisyuhu kafafan wa kana abihi. Beja kemayangan, beja teman masyarakat karang bawang,
nyata utus sapa-sapane nabi, ado soko nabi, tebih jauh dari nabi, tapi luar biasa umat hari ini jauh dari nabi, tidak pernah melihat wajah nabi, tapi imane mantep, imane luar biasa. Tuba liman hudiya ilal Islam, beja masyarakat karang bawang, wagana aisyuhu kafafan, dicukupi kabeh kebutuhan syarat kona abihi atine nrima. Asyukru ala nikmat, seneng syukur nikmate Gusti Allah. Jadi kita dicukupi kabeh kebutuhane syarate menjalankan perintahe Islam. I ingin es selamat el laksanakan a ajaran em Muhammad, i isa es subuh el luhur a asar em maghrib salat dilakoni. Tapi ala mentaro kafaro idallah, eling-eling sapa sing wani ninggal keverduan perintahe pangeran. Faqad kharaja min rahmatihi, berarti wong kie wis metu sekang rahmate Gusti. Nang omah salate wegah, nganggur diundur-undur, geger bukber, geger bukber, maghribe kocar kacir. Sing guyu krasa. Ayo bukber, ayo bukber, bukber makan-makan dopok-dopok, makan-makan dopok-dopok begitu. Sok napa? Maghribane ora kepikir. Lah iya. Bukber ajarane sapa, maghriban ajarane sapa. Lho nggih. Bukber nyambung tali silatur rahmi. Tapi maghribe kepriwe? Geger ayo bukber, ayo bukber. Nang kono golek tempat sing nang gunung. Golek sing banyune angel. Engko kare ditakoni nang apa ora maghriban banyune angel. Alasan wae. Apa yang terjadi? Ala eling-eling mentaro kafara idallah. Wani ninggal keverduan perintah pangeran. Faqad kharaja min rahmatihi, berarti wong kiye wis metu sekang rahmate Gusti Allah. Salat nang omah wegah, nganggur diundur-undur, sing dadi tani salate lali, pedagang ngarang kadang, tukang sopir rada kocar-kacir, sing dadi dalang salate jarang. Lah iya. Kenggo Pak langsung ngomong. Kenggo pengeling, eling. Lho ya wong urip kan eling kine, lingan. Lho sing dadi dalang salat e rada jarang, tukang batu lali wayah lali wektu, apa maning bayaran dina setu. Malam Minggu salat e ora. Ora tau. Ini parah, ini parah. Ini nggih. Mulane aja kaget nek geger bukber tapi salate kocar kacir, sunah dilakukan tapi wajib ditinggalaken, ngejar barang sing sunah tapi sing wajib ditinggal. Lah kenapa yang terjadi? Bumi sang soyo keder, menungsane akeh sing tumindak jember, malih kiblat dadi pada keblinger, sing nom-noman seneng ngombene khamer, sing tua kadang kala esedan dan pasang nomer. Iya nek lagi bener nasibe seger tayang tuku montor tiger, lah nek lagi aber nasibe banger nomor revisora bener, sing utangi nguber-uber modar denger atau karo pangeran atau karo Gusti Allah. Apa yang terjadi? Bumi sang soyo hurg, menungsane pada umek, sing duwuran mangan warg, sing ingsoran klebok, sing tua ambekane sesek, napase ambek mikir, anak lanang koplo ngantek kledek-kledek, anak wadon pecicilan ora mandek-mandek, dikandani padha ndoblek senengane dimek-mek. Bubar dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek, segam lebo rasane enek, jebul ana nang weteng jero weteng jabang bayi saulek-ulek, mbuh sapa sing utek-utek. Mergane pada atos karo Gusti Allah. Mulane barokah kula jenengan puasa tirakat, mergane kula matur, tidak ada orang mulia tanpa laku prihatin, tanpa laku tirakat. Tapi jangan lupa, kamin shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal 'athas. Keh akeh wong lakoni puasa tapi gabol ora oleh apa-apa, mung oleh ngelih karo ngelak, ora oleh apa-apa, mergane apa? Mung nahan
mangan mung nahan, ngombe mung nahan ora kumpul, bojo tapi perkara setan, sipate setan didelurung-delurung ngaken mulane wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal mahwa. Alhamdulillah. Quran. Orang-orang yang dekat dengan Al-Quran cedhak dadi wong sing mulia. Orang-orang yang dekat dengan Quran dadi wong sing mulia. Sapa bae, apa bae sing urusane karo Quran ketularan mulia. Kota, anak kota Aji Barang, anak kota Purwokerto, anak kota Cilacap, anak kota Karangrena. Inyong. Tapi di nang jagat cuma dua kota yang dimuliakan Allah. Namanya kota suci. Dua. Napa Bu? Siji Mekah loro. Di dua kota ini tempat mudune Al-Qur'an. Rib napa 365 malam, tapi cuma satu malam yang mulia di antaranya dalam malam Lailatul disebutkan di dalam Al luwi apik ketimbang 1000 bulan niku malam Lailatul Qadar. Bulan ana rolas bulan, tapi di antara yang paling mulia di antara 29 adalah bulan Ramadan. Mereka ni ono nuzulul alhamdulillah. Quran menjawab semua solusi. Mumet Quran solusine. Puyeng Quran solusine. Rumah tangga Quran solusine. Utang Quran solusine. Ngentikan le Romo Kyai Haji Abdul Ghafur, pengasuh pondok pesantren Sunan Derajat. Ki niku alirane perkara bayar utang. Carane pun pripun Kyai ben gampang mudah diimbangi karo tirakat lantaran Quran diamalaken. Pripun carane Kyai? Kitab sejagat diperes dadine Al-Qur'an. Al-Qur'an dipersari patine wujude surah Yasin. Surah Yasin Bapak Ibu nek perkara kanggo nglancaraken rezeki luar biasa maca Yasin ping 41. Andai ibu kabotan, undang tangga teparo. Wong 40. Eo nek ora ya wong 20 engko sok wong ping pindho. 20. Kepungan kare disangoni. Tapi kudu jereng ngendikane Mbah Yen niku kon terang-terangan. Maksudnya apa, hajate apa, dikatakan dari awal nang arep. Jadi diomong napa, Bapak Ibu, kula ngundang jenengan kon pada maca Yasin mengko totale ping 40 ji, kerepe men utange nyong lunas. Jadi ora kena ditutup, tutup. Ya misalnya prawane, oh prawane, anu Bu kula ngundang panjenengan kabeh, siji silaturahmi, kaping kali kula niki kepengin hajat kula cepet kabul niku lantaran surah Yasin diwaca ping total 40 ji, kula anu gena urung bojo-bojo ya. Ayo niku, men dipermudah jodohnya. Jadi dia omongakan dari awal. Kuat dewekan mangga ora kuat pasrahkan karo tangga teparo, tapi kon ngundang kepungan selamatan derek soda kawan da'ul bala wal amrod patang uluji Yasin kabotan masulin pripun diperes maning Yasine dadine suratul Fatihah dibaca berapa kali untuk satu kali hajat kulon jenengan dibaca 313 kali Fatihah 313 Fatihah. Abot masulin wong priatin ya rekasa. Wong priatin ya abot. Priatin ora abot, priatin endeng kabeh-kabeh gelem. Tirakat seneng, tirakat enak kabeh-kabeh gelem. Mulane abot masulin ya abot, priatin kon ora jenenge bebriatin cara ilmu Jawa tapak setata wong papak. Enak-enak mangan puasa. Enak-enak mangan sate, kurmangan godong, ngidang sih. Enak-enak mangan sega, ga goreng, mangane mangan oyek. Enak mangan sega, kurmangan butin muntul ngerowot. Enak-enak turu, ora kena turu, namanya ngebleng pati geni. Ora enak, tirakat kok enak, tirakat enak sapa-sapa gelem lenggih. 313 itu angka apa? Angka apa 313? Angka pasukan kecil tapi mampu menghantam pasukan besar. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan bi'idznillah wallahu ma'as sabirin. Pasukan 313 jeng Nabi
313 pasukannya, tapi mengnopo bisa ngrampungaken sing ewon-ewonan. Raja Jalut oleh Nabi Dawud alaihi salam pasukan 313. Kabotan masulen 313 Fatihah macam Fatihah di peres maning jare ngendikan Mbah Yai Abdul Ghafur napa maca bismillahirrahmanirrahim ping pira 876 876 876 diwaca bismillah. Donga-donga sing paling mandi adalah bismillahirrahmanirrahim. Bisetok nabrak umah umairmu. Loh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bisetok nabrak umah umairmu. Niki barokai Al-Quran. Mulane jenengan aja kaget nek ana preman diperki nang kiai diparingi Quran. Ana preman, "Pak Kiai, apa Mas? Kula kepengin digdaya, kepengin kuat." Nyati waca diparingi satu ayat ijazah oleh kiai, "Ben ngapa? Ben Quran yang menjaga orang itu. Mergane ulin langkah sing jaga. Pak Kiai sekalipun ora dijaga oleh Allah secara langsung, bumi kadangkala mesti hurek meledak, gununge meleduk, langite ambruk, lintange ambrol, banyune meluntah, itu akan terjadi. Ulin ora dijaga, kapane nek mesti mbukapan ya mesti bakale meriang tur mesti bakale mat. Besok aja siki. Besok. Urung bojo. Lah iya, lah nang dunya kapanane meriang? Ya mesti bakal meriang. Mbuh kapan? Lho berarti mesti meriang? Ya mesti ora ketang pilek, ora ketang puyeng, ora ketang sirai ngeluk. Alhamdulillah. Soale nek kula jenengan esi meriang, esi mumet, esi puyeng, watuk, pilek disyukuri alhamdulillah. Berarti siji dosane digawe rogol oleh Allah, kaping pindho esi dadi umate Kanjeng Nabi. Apa iya? Iya. Soalnya apa maksudnya? Soale ana wong nang jagat, ana wong sing selama hidupnya tidak pernah sakit, ora tau kenang lara untu. Kowe sing mandan bahaya, sing sepele puyeng, pilek, watuk, sirae pating grenggob, gulune cengeng, ora tau namanya Fir'aun. Dia Bu Fir'aun selama hidupnya teng kitab Al-Jami' li Ahkamil Qur'an lil Imam Qurtubi disebutkan yang namanya Fir'aun tidak pernah yang namanya watuk. Aja mening darah tinggi, darah rendah, darah biru tidak pernah. Fir'aun aja mening cetruk, aja mening kalah sing bayam mboten, sing sepele kulon jenengan watuk, pilek, puyeng, lah migrain ndak pernah. Kerokan ora tau Fir'aun we. Kerokan ora tau. Mulane alhamdulillah nek jenengan duwe tangga selama hidupe ora tau mriyang, ora tau puyeng, ora tau mumet, bisa jadi ponakane. Iya, mulane alhamdulillah disyukuri. Kita nang dunya mesti bakal mriyang mbuh kapan. Ora ketang puyeng pilek, mati ya jelas mesti bakale mati. Melayu kaya ngapa? Wedi ya kaya ngapa gedongono kuncenono wong mati mangsawu rungo farro ya firu menung sakarepe melayu dari yang namanya kematian tapi mesti bakale mati. Gunung bakale meleduk, bumi bakale meledak, banyu meluntah nang darat, lintang bakale ambrol, langit bakale ambruk, nang jagat langkah sing dijaga langsung oleh Allah kecuali satu nopo Al-Quran. Inna nahnu nazzala dzikra wa inna lahu lahafidzun. Aku sing ngudunakan Quran, aku sing ngerekso kelawan Al-Quran. Berarti apa rumusnya malam ini? Sapa wonge kepengin langsung dijampangi direksa oleh Allah, maka atine kudu ana barang sing dijamin oleh Allah, wujude Al-Quran. Aja kaget ana preman, "Pak Kiai, kula kepengin digdaya." Kiai ini khawatir nek bocah kepengin digdaya marane watu gede puasa ngebleng telung dina sing diwaca sunmate kaji aji ku Bandung Bondo waso akhirnya ditampau lagi ngene bocah ngene kowe kepengin apa pengen digdaya kiai nya diwaca ya Qurane diwaca napa kiai wa idza batastum batastum jabarin diwaca anak bocah puyeng perkara cinta tai kucing rasa coklat prep
pripun Kyai? Kula niki lagi seneng karo anak lurah Kyai. Pripun Kyai? Oh, lagi cinta jatuh cinta. Inggih Pak Kyai. Pripun? Kan kaya Petruk Gandrung kan kaya niku. Wah, wow, kok lagi jatuh cinta ora. Masyaallah. Pripun Kyai? Nah, ngene. Kyai nek kuwatir mbok bocah marane watu gedhe kemudian macan apa? Sunmat kaji aji kuaji jaran goyang tak goyang, goyang. Ngene bocah ngene, Qur'ane diwaca. Napa Kyai? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Engko sing watun I love you. Sing watun I love you. Sing urung bojo duwe masalah, sing wis bojo duwe masalah. Pak Kyai, kula pripun? Nang apa bocah? Bojone kula cerewet luar biasa Kyai. Nembe tangi turu arep sahur pe pidato diisi tetek-tetek-tetek. Pripun Kyai? Pripun iki Kyai? Nyati waca. Bojomu cerewet? Nggih Kyai, nyati waca. Nek bojomu ngomel, drijimu karo diremut karo ngucap sumumbuk mun ngomyun wahum la ya rajiun niku kan seperti itu niki diwaca disangone karo wujude Al-Qur'an apa-apa tambane Al-Qur'an wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin. Qur'an adalah obat masale akeh. Qur'an solusi la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Qur'an solusi kenang santet. Surat Mu'awwidhatain. Napa? Al-Falaq karo An-Nas. Qur'an solusine. Kabeh Qur'an solusine. Qur'an ana 6600 sewidak rumuh. 1000 nerangaken perintah, 1000 nerangaken janjian, 1000 nerangaken dongeng, 1000 cerita kang peni dan sebagainya. Kabeh niku kabeh Quran mulane alhamdulillah kula jenengan diparingi siji wujude Islam. Di dalamnya ono syafaat baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ono syafaat wujude Al-Qur'an. Amin Allahumma. Nadane Bayati coba bisa pinten. Sallallahu wa sallam ala man uhiya al-Qur'an. Sallallahu wa sallam ala man uhiya al-Qur'an wa ahli baiti al-kiram wa sahbi idhwi al-Qur'an wa ahli بيت الكرام وصحبي إذوي القرآن. صلاة الله على من أوحي القرآن. صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن وأهل بيت الكرام وصحبي ذوي القرآن وأهل بيت الكرام وصحبي ذوي القرآن. صلاة الله على من أوحي القرآن. صلاة الله على من أوحي القرآن وأهل بيت الكرام وصحبي ذوي القرآن وأهل بيت الكرام وصحبي ذوي القرآن. اللهم صل على محمد. Quran komplit segalane. Bahkan ana wong dilarani kepengin bales ya bisa. Quran sing dawu, kula jenengan dilarani wong ngantem balesane, ngantem nutuk balese, nutuk elek dibales elek hukume impas. Buktine wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha. Dilarani bales nglarani, ngantem bales ngantem. Nempeleng balas nempeleng, gejuk balas gejuk, nembak balas nembak, hukumi impas sah. Dan itu ada di dalam Al-Quran. Barang elek, antem barang elek, impas. Tapi tidak ada kebaikan di dalamnya. Anane balas dendam, dendam sing berkepan, jangan.
Dari milih dilakoni ya kena, atau nomor dua faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbud dzalimin. Kan seperti itu. Faman afa, sapa wong yang memaafkan, wa aslaha, berbuat baik kepadanya, fa ajruhu 'ala Allah, Gusti Allah nyapaken ganjaran sing gede. Lah walaupun mas nyong diantam nang sing A, umpamane nyong balas ngantem ke priwe sah sah. Nuduk balas nuduk sah sah. Tapi tidak ada kebaikan di dalamnya. Walaupun ana dalile wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Tapi kan dadi ini mengko dendam sing ora rampung, rampung. Masalah sing ora rampung, ya walaupun hukum impas, nuduk balas nuduk impas. Nyong ditempiling tak menempiling balik impas. Dijejek balas jejek impas. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Barang elek dibalas barang elek, hukume impas. Pada bae wong sombong, wong sombong ora kena, tapi nyombongi wong sombong sodako. Lah iya, wong sombong ora kena dosa. Ngagung-ngagungna adigang adigung adiguna, tapi nyombongi wong sombong sodako. Niate nyombongi wong sombong, niate bukan untuk kesombongan, tapi ngelingaken wong sing sombong itu maksudnya begitu. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Niki dalile wong sing pinter gelut, dalile pencak silat, dalile banser misale. Dalile wong sing pinter gelut, pencak dor, pencak silat dan sebagainya. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Barang elek balas barang elek timpas, tapi kula matur tidak ada kebaikan di dalamnya. Karena Allah menyambung ayat itu dengan kalimat apa? Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Tapi sapa wong sing memaafkan? Dilarani di pangapurane, gede pangapurane. Kemudian berbuat baik kepadanya. Gusti Allah ngunggah derajate wong sing lakoni kaya niku mergane apa? Innahu la yuhibbul zalimin. Gusti Allah ora seneng wong-wong sing lakoni zalim. Kan begitu. Ya walaupun anak dalile kenyong ditempeling masukin ke priwe nyong barsing enam ya kena kena. Boleh boleh. Wong anak dalile wong apa-apa nganggo dalil. Ngantem balas ngantem ya ya dadi antem dadi. Nyong disandet balas ngandet bisa bisa. Nyong dielek dia gawelek nyong balas elek bisa. Wong anak dalile wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Tapi kula matur nek wong lakoni kaya niku ya tidak ada kebaikan di dalamnya. Walaupun impas-impas terbayarkan tapi tidak ada kebaikan di dalamnya. Ora oleh apa-apa, us oli puas tok. Tapi dadine masalah berkepanjangan. Beda cerita kalau pakai ilmu tasawuf. Faman afa, sapa wong yang memaafkan, wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Gusti Allah nyapakan ganjaran gede. Nyong dilarani dipangapurani. Mangsora wong kue akan ketemu karo wong sing larani. Orang yang zalim akan disibukkan dengan orang yang zalim juga. Kan kaya nikur rumuse. Wis sudah nyong dilarani, nyong didolimi, ya ora apa-apa ana. Sing penting dak singapurani mereka oli gede ganjarane. Tapi nyong ngurung balas ora sambales ana wong sing arep balas. Kaya niku, jadi kita ndak perlu balas wong itu, ndak perlu, maka orang itu akan disibukkan dengan orang yang dolim juga. Kula matur wong dolim akan bertemu dengan orang yang dolim juga. Orang yang sibuk mendolimi wong akan disibukkan dengan orang yang dolim juga. Tenang saja, wong apik bakal ketemu karo wong apik. Tapi wong elek tetep kapanpun ditemu karo wong sing tambah-tambah elek. Kaya cerita ngeten. Teng kitab Irsyadul Ibad itu ada kisah Nabi Isa alaihi salam. Pagi-pagi jeng Nabi Isa mundut roti empuk anget. Ada santri dua. Napa? Santri dua. Nabi Isa membawa roti totale papat. Didahar oleh Nabi Isa siji nggo nyong, siji nggo kowe loro. Berarti roti nek esih siji gletak. Nabi Isa ke belakang maring kali cuci muka. Nabi Isa kan tidak punya rumah. Niku langlang jagat. Niki roti sekawan niku diparut dadi loro. Siji nggo wong loro murid wis mangan, Nabi Isa sambut dahar roti ning gletak. Ternyata apa yang terjadi begitu Nabi Isa mingser mundut cuci muka, roti niki diparut dadi loro.
diparo dadi loro. Orang ngomong karo Nabi Isa. Nabi Isa balik ke tempat semula bingung. Lah, rotine nyong endi ki? Cukup mie gejana nang meja wis ora anak. Kowe sing nyolong apa, Mas? Mboten-mboten gula. Temenan mboten-mboten gula. Ora kowe mboten. Temenan nggih. Ya wis ora apa-apa. Yo mlaku-mlaku yo, mlaku-mlaku. Murid loro wis nyolong roti ora gelem waleh. Akhirnya dijak mlaku-mlaku. Yo mlaku-mlaku jalan-jalan. Ayo. Jalan-jalan ketemu karo apa? Ngelewati sungai ora ana jembatan, ora ana prau. Pripun iki Kanjeng Nabi Isa? Ora sawedi wis ayo mlaku. Mlaku sak nduring banyu kali. Kersane Allah biiznillah, kersane Gusti Allah, ora kemelem, ora kerem, ora ketilem. Kersane Allah. Mas, muridku pada nggih Kanjeng Nabi, ke dhewek bisa mlaku sak nduring banyu. Nggih. Ke bukti mukjizat wong Nabi ya mukjizat. Nek wali napa? Karomah. Nek wong biasa maunah. Lah niki kan mukjizatku lantaran Allah maringi kelawan aku. Nggih. Kowe percaya aku nabine Allah? Percaya. Kowe percaya aku rasule Allah? Percaya. Nek kowe percaya karo aku nabine Allah, sing nyong tak takon, napa Jeneng Nabi? Sapa sing nyolong rotiku? Sanes kula. Kowe mboten-mboten gula, kowe sih oh sane-sane gula. Ora apa-apa yo mlaku-mlaku maning. Aku urung-urung gelem ngaku, ora apa-apa. Yo mlaku maning yo, nggih. Anak apa wujude? Anak kidang. Kidang biung kidang karo anak kidang nembe lairan biunge mati. Terus babaran, biunge mati, anake geledak melas. Muridnya merasa aduh Jeneng Nabi melas si temen iki kan nembe lair ditinggal biunge. Kowe melas bocah, melas kula Jeneng Nabi. Kowe melas muridku, kula melas. Kersane Allah diusap oleh Nabi Isa langsung menyat urip dadakan. Kersane Gusti. Kowe percaya aku nabine Allah? Ki buktine nggih kula percaya panjenengan nabine Allah. Percaya, percaya. Kowe percaya aku rasul Allah? Percaya. Percaya, percaya. Nek percaya aku nabine Allah rasul Allah, sik nyontek takon, napa sapa sing nyolong rotiku? Sanes kula ora kowe mboten mboten kula. Wis ora apa-apa, wis mlaku maning yo. Urung aku baik. Apa yang terjadi? Yo mlaku-mlaku lagi, mlaku-mlaku mlaku. Jeneng Nabi dawuh, kuwi ana wedi, ana pasir, ana debu. Muridku, nggih, tulung dikumpulna diplatok dadi papat. Oh nggih, kumpul sepuntuk, setumpeng, setumpeng, setumpeng gedene diusap oleh Nabi Isa. Teng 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 dadi emas setumpeng, tumpeng gedene bongkahan emas bongkahan. Siji nggo aku, mase muridku, nggih. Siji kowe. Lha niki wonten setunggal maling nggih sinten? Kiye ora nggo kowe. Ge nggo sing nyolong rotiku. Berarti niki sanes nggih kula ora nggo kowe, kan ora nyolong. Kiye nggo sing nyolong rotiku. Tekan sore dinteni, dereng teka-teka, dereng rawu-rawu niki sing nyolong. Yo dinteni tekan nembe ngaku, jane kula sing nyolong rotine jenengan Jeneng Nabi. Gara-gara perkara benda, perkara harta, nembe ngaku sing nyolong roti ini Nabi Isa. Akhirnya apa yang terjadi? Gelak Nabi Isa. Nyah, ngokowe, kaya ngokowe, ngana, wong loro oli loro, loro, wong siji oli loro, loro ngana, lu ngaro sami laku, kus kwani goro, karo Rasul ya Allah, karo Nabi ini Gusti Allah. Bukanin langsa diurak nang Nabi, malah seneng hura, hura. Kenapa? Wis modal emas rong tum, tumpeng, ngana lu ngak. Apa yang terjadi? Wong zalim akan disibukkan dengan orang yang zalim. Apa yang terjadi? Lagi melaku-melaku areng golek panganan. Lagi melaku-melaku panganan udan. Sebelum udan ternyata ana rampok loro, tukang begal loro. Gawat senjata cara siki ya, apa celurit apa pedang apa panika. Serahkan hartamu. Bingung, aduh, ya ngertek wehna nyong roli apa-apa, ngertek kukui yang konyong dipateni. Akhirnya dirembug. Anu mas perampok ke ya dirembuk aten-aten api KPK aten ke kan nyong loro-loro lek dhewe kan wonge papat ya wonge papat trika loro nyong loro ke anak mas papat daripada engko nyong ngecul nek kabeh nyong ngoro li apa-apa utawa nyong kuwi malah nyong dipateni kan arire kewirangan kabeh ora li apa-apa kabeh ya kira-kira kan nek papat dibagi wong papat kepriwe. Yang suka kayak kena, ya wes. Jadi nyong nampak, kok nampak. Akhirnya papat orang, dua perampok, dua pengikut Nabi Isa dibagi siji siji. Jadi hopeng batiran, melaku ngulet pasar,
ternyata nang tengah dalan udan bres-bres ngiyup nang jero gua. Sedina met udan bledek ngampar-ampar, udan ora mandeg-mandeg. Apa yang terjadi? Perut ora kena dibohongi, weteng kencot ngelih. Barang wetenge kencot bingung. Kene kaya iki ora dadi, Mas. Kene ngarep iki ora dadi. Nang apa sih, Kang? Arep mati nang jero gua. Ngelih wetenge kencot, wetenge priwe kaya iki, iki bae. Siki humpimpa ali gambreng. Singkalah metu maring pasar tuku panganan. Oke ya gue, ya singkalah metu walaupun kudanan kayak ngapa kalah ya kudungan lah, ya harus kayak kena humpimpa, sok kalah. Tapi ternyata singkalah moh dewekan. Akhirnya dadi ning kepriwe pengikut Nabi Isa siji perampoke siji metu maring pasar. Sing nang jero pada apa ya perampoke ya pengikut Nabi Isa. Orang yang zalim akan di sibukan dengan orang yang dolim juga. Sing mangkat maring pasar rembugan, Kang. Eki ya masih dadi ora akeh ya, ya ora akeh wong diparo wong papat. Oh iya ya, keke pe kepriwe dhewek rembugan wong loro. Iya iya ya, kepriwe. Kepriwe. Ke kira-kira dhewek engko mangkat maring pasar, engko mangan-mangan nang pasar, iya. Terus engko nang pasar buntel kan panganan, iya. Penggelan, iya. Ramesan, iya. Disogi racun. Lah terus kepriwe? Engko racune sing pangananan racune diwenake nang jero gua. Engko wong loro nang kana mati, mas loro kana nggo nyongkoro rika pada 50-50. Oh gue ya ya sip. Deal. Nang jero gua rembugane pada. Kang, kepriwe? Rika oli mas pira. Ya mungkin siji dadi dikrowak kaya gaming nggo tuku panganan sih. Ya ke kepriwe? Ke bae. Ke kan wong loro lagi maring pasar. Dewek bikin rencana. Rencana apa? Dhuwur lawang gua soge watu gede. Maksudnya kepriwe? Engko nger wong mlebu wong loro mlebu gua, engko watune diblek-blek maring wong niku engko gepeng mati, panganane kita makan, emas kita kukup raup. Ya oli panganan ya oli emas. Oke gua ya. Sip deal. Sing nang pasar tuku mangan, sing dipenggel gawe maring gua sana racune mbebu maring gua ketibanan watu gedhe lorone mati gepeng. Sing nang jero gua wis kadung kencot. Aire ramese dipangan wis ana racune dipangan kenene wis seneng-seneng oli mas loro-loro mangan penggel sing ana racune mati sing ketibanan watu ya mati sing mangan rames ya mati. Nabi Isa liwat kae deleng orang yang sibuk dengan perkara dunia, orang sibuk dengan perkara harta tapi lupa dengan Tuhannya akan mati di tengah-tengah harta yang dikumpulkan mati-matian kae. Oh kaya niku iya mereka ini diantara alamatus sakowah tanda-tanda nih wong sing cilaka diantaranya adalah wong sing terlalu sibuk nguber perkara dunia, perkara harta tapi lupa karo Gusti Allah. Sedangkan harta kita cari dalam rangka untuk hal ibadah. Loh iya, ibadah butuh harta. Lah apa iya? Lah rukun Islam ana lima. Sing ora modal mung syahadat tok. Loro, telu, papat, lima, biaya kabeh. Salat biaya. Apa biaya? Minimal tuku penutup aurat, satrul aurat, nutup aurat, ibu tumbas kain. Itu yang jadi syarat saya so, tertutup auratnya. Bapak nutupi aurat baina surah warubah antara pusar sampai lutut. Mengko bangun musola, bangun masjid, saka tunggal. Misalkan ini jadi dong mau kuen jeruk. Apa sana sini ke siapa nikah? No, api kejo-ijo royo-royo ya luar biasa. Gawe saka ngecor ya butuh biaya, butuh ragat. Nomor loro salat biaya, nomor telu zakat biaya, papat puasa ana zakat fit fitran jerone biaya, haji apa mending biaya nih gede. Karena apa? Uang bukan tujuan, tujuannya ibadah tapi uang adalah alat, alat mencapai tujuan. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil. Donga sareng ijazah saking badal har watu congol magelang walene Allah sareng sing mantep. Donga sing dijabah sing tekan ati. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Allahumma katra kitri
sugih sampi, sugih pari. Allahumma katra kitri, sugih bebek, sugih meri. Allahumma ubat ubet, bisa nyandang, bisa ngeliwat. Allahumma ubat ubet, mugo mugo diparingi selamat. Niki mboten ngawur mboten ngocoworo saking badal herwatu congol magelang waline Allah sing biasane rata-rata dungung atas niku niku rujukan kepada Kanjeng Nabi Khidir alaihis salam. Walhamdulillahi rabbil. Katuran panitia ndo anu mbak yuk ingkang bareng mimpin dungo mbah yai sinten Suriah, Suriah Ranting mangke Suriah Ranting mbah yai sangitin sinten mbah yai sinten Romo Kiai mboten dongane wong urung bojo urung mandi rasa dipaksa rasa dipaksa. Oke, katuran ingkang bertugas Mas katuran Mbah Yai sinten Romo Kiai Ustadz Falah. Oh inggih katuran Romo Kiai pinarap wonten mriki Binti Sawang karo YouTube. Romo Kiai Nur Falah barengipun kanthi saestu kanthi hormat lenggah pinarap wonten mriki sumangga katur. Moga-moga ketularan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala syafi'ina karimina dhuhrina maulana Muhammad. Wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala li sadatina ashabi rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin. Hamdan yafi ni'amhu wa yakfi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa at-tuqa wal 'afafa wal ghina. Rabbana ighfir lana dhunubana wa khatayana kullaha fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. Allahumma razuqna fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darkis syaqa wa su'il qada wa syamadatil a'da. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min du'ain la yusma' wa min nafsin la tashba'. Allahumma alal haqqa haqqa wa razuqna tibahuna al-badila badila wa razuqna jitinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma razuqna rizqan halalan tayyiban wasi'an 'ajilan kharijan min khazain ghaibik wa fadlika wa karamika arhamar rahimin bi fadlika subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Wassalamu 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin bi sirril asraril fatiha. Arsanipun Romo Kiai Nur Falah lan sedaya kiai ingkang barang samarawuh ingkang tansah kula taibuh lurah ingkang tansah kula hormati ingkang tansah kula hormati sedaya perangkatipun lan warga masyarakat Karang Bawang muga-muga berkah sehat para selamat digawe gampang rezeki ning Allah dunya selamat dunya akhirat Allahumma bahagia mulia dunya akhirat Allahumma lawat kula dipangapunten nggih nggih turun sangat muga berkah amin Allahumma turun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.